Aja kok menungsa. Demite aku ora wedi. Ganti demit. Mau dewa kok saiki ganti demit. Sok ketrucut cangkem putra. Engko nek Bathara Antrada medhun tenan, Bagong wani karo dewa banjut kowe modar tenan aku. Ha iya. Ning wani tenan, wani tenan. Aku tak tengok nang mburimu nek kira-kira ora kena jak guneman, aku disasmitani truk. Jawilen tak sikate kabeh. Wah iki. Iki senengku ngejak kowe iki nang kene iki. Asli lho, asli, rasa kuwatir. Ngapusi ak kepruk watu siramu beres. Aku tengok nang mburi. Ya, kene, tengok mburi kene kok nek ana sing teko tak jake rembugan apik-apik, nek kira-kira ora kena, kowe tak jawil, kowe sing temandang karya. Siap. Rasa kuwatir aladene mantan gentro terminal. Name mungsu anak-anak Pandhawa wis pira banggane? Tengok mburi kene kok. Oke, oke. Samar pamoring sukma sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Gong ngandel ora merga saka omonganmu kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan nganti aku wani karo Sinuwun Mandura. Iki mergo mau mapane ning Datulaya. Nek nganti aku wedi karo Sinuwun Mandura, wah wong sak nayaka Ngamarta padha ngarani Petruk kuwi jirih getih wedi mati. Ning jane barang tak pikir-pikir, Petruk kok mungsuh Sinuwun Mandura iki padha karo timun mungsuh duren. Upama aku malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendhewa, diwaneni karo Sinuwun Mandura mesti mudhar tenan. Terus mulih wae yo Le. Mulih nanti? Mulih ning ngene bapak matur karo bapak. Nek para Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Terus nek bapak gelo atine piye aku tak takon. Terus mengko nek bapak kagol atine aku tak takon karo kowe, kowe piye wis coba. Mongko Semar kae wong do nyebut Samar. Semar nangis ki durung karuan atine sedih. Semar mesem ki durung karuan atine seneng. Bapak tok waduli Pak ora iso nggawa Pandhawa ngaturke Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel karo pustaka Jamus Lima Sada. Bapak mung guyu. Ning atine bapak wah keloro-loro terus. Sapa ngerti iso ngerti atine bapak? Ngibarate kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Terus nek miturut kowe piye? Maju terus, maju terus, pantang mundur. Mungsuhe Baladewa lho, Gong. Mungsuhe Baladewa, ora mung wong loro saudon telu saurupan padha karo awake dhewe. Mungsuhe Baladewa. Njuk ngapa? Dheweke duwe pusaka. Oh ya duwe petrel. Petelku nek mungsuh nusakane Prabu Baladewa ki njur kepiye? Aku tak takon karo kowe kekuatane apa? Kowe iki nganggo iki ora? Nganggo. Tekan kene nganggo ndas. Tenan padake apa? Terus saiki aku njaluk iku pertikelmu carane piye? Nek cara aku ya, Tru. Heeh. Semar iki sapa? Semar iki bapak. Bapakmu apa bapakku? Bapakku ya bapakmu. Semar kongkonan anake berarti anak dipercaya karo bapak. Heeh. Nek mestine sing dikongkon anak mbarep ya kuwi si Gareng. Heeh. Ning mergo bapak wis ora percaya Gareng, percayane karo Petruk karo Bagong, mula sing dikongkon Petruk karo Bagong. Terus nek kepercayaane bapak ki tok sepelekke, kowe mulih ra iso mboyong Pandhawa, kowe saiki tak takoni nek dadi Semar kowe gelo ora? Lah aku nek dadi Semar nek kongkonan anakku aku gelo. Nah, atine bapak ya kaya ngono kuwi. Atine Semar ya ngono kuwi. Terus iki piye? Baladewa diadepi, kowe ming rung tak kandhani to. Kowe iki ming rung tak kandhani. Sinuwun Mandura dawuh karo anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Tak tonton saka kadohan dawuh anak-anak Pandhawa kon nyekel karo Petruk. Mosok aku kon perang karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja. Lho, justru malah kuwi luwih gampang. Kok luwih gampang? Kowe bayi wingi sore. Sing bayi wingi sore, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndarasena. Kok wani arep nyekel karo kowe? Ha kowe wong tuwa kok wedi karo bocah-bocah. Wis kowe nek arep mulih-mulih ya. Lah kowe arep endi? Aku arep lunga. Lho. Ora methuke putra-putra Pandhawa. Lah kowe ya ora methuke kok, masa aku methuke dhewe? Mati wong loro, mukti wong loro, Truk. Oh iya, wis niat tenan iki. Niat tenan. Pokoke nek sing tekan kene sapa wae arep nyekel karo kowe, arep nyikara karo kowe, arep ngrangket karo kowe, diwaneni. Kowe iki menungsa udu kewan. Oh iya, iya. Ngono kok jireh ora. Lah kowe? Lho aku nek kowe wani aku ya wani. Nek aku wedi, aku ya wedi. Wong ora tau duwe pendirian to kowe. Aku wis kelangan pendirian kok. Wah, jan angel banget omong karo kowe. Ya ora usah omong. Lah kancane ming kowe kok ora omong karo kowe, omong karo sapa? Aku ya ngewoke kok. Terus saiki piye? Ngene wae. Kowe engko sing rembugan. Heeh. Nek kira-kira kowe wedi perang, aku tak ning mburimu. Aku mergo nek omongan ki sok atos, mengko ndak malah ora prayoga. Heeh. Dijak omongan apik-apik. Heeh. Engko nek Antasena, Gatotkaca, Antarja ki tetep arep nyekel karo kowe, kowe ora usah temandang. Sing temandang kowe napa piye? Lho. Wani apa, Gong? Weh. Aku ki aja kok menungsa. Nek pancen paitaku bener, Truk. Aja kok jamak lumrahe titah. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, cangkeme sing apik lho. Nek dewane mudhun tenan piye? Ha wani tenan apa? Wah, iya. Ha iya. Ya aja. Aja kok menungsa. Demite aku ora wedi. Ganti demit. Mau dewa kok saiki ganti demit. Sok ketrucut cangkem putra. Engko nek Bathara Antrada medhun tenan, Bagong wani karo dewa banjut kowe modar tenan aku. Ha iya. Ning wani tenan. Wani tenan. Aku tak tengok nang mburimu nek kira-kira ora kena jak guneman, aku disasmitani, Truk. Jawilen tak sikat kabeh. Wah iki. Iki senengku ngejak kowe iki nang kene iki. Asli lho. Asli, rasa kuwatir. Ngapusi ak kepruk watu siramu. Beres. Aku tengok nang mburi. Ya, kene. Tengok mburi kene kok nek ana sing teko tak jake rembugan apik-apik, nek kira-kira ora kena, kowe tak jawil, kowe sing temandang karya. Siap. Rasa kuwatir aladene mantan gentro terminal. Name mungsu anak-anak Pandhawa wis pira banggane? Tengok mburi kene kok. Oke, oke. Teko tenan lho, Gong. Jamongan, jamongan, aku tak udut sik. Iya. Antasena kecil. Iya, iya. Ora usah sumbar sik to, sing dadi nyatane sik. Ora usah kuwatir, santai wae pokoke atimu digawe tentrem, omongan sing apik. Nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik, langsung aku tok jawe lak sikate saka kene. Iya. Omong apa Bagong? Takoke, Gong. Aja bloko lho. Iya. Tak omongke nek arep ndupak Ndara Antasena, tak kepruk watu ndasmu lho, Tru. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten omong napa-napa. Ndara Antasena nglaturake bekti nggih, Den. Ya tak tampa, Truk, pangestuku taman ana ya. Nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ora rawuh mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Nun, kowe wani karo Siwa Mandura? Lho nggih. Nganti Siwa Mandura nganake sayembara perang. Bener apa ora? Leres. Kowe arep ngleboni sayembara perang tegese kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Nek ngono bener ngendikane Siwa Mandura. Kene ulungno tanganmu tak bondoh, tanganmu tak krincung sikilmu Petruk. Kowe abdi sing ora manut karo pernataning negara Ngamarta. Manut tak lebokke pakunjaran. Lho, kula ajeng lebokke pakunjaran? Yo. Ora ming kowe, ning kowe sak bagonge tak lebokke pakunjaran. Gong, gong, ayo, ayo gong. Gong. Sik, wetengku lara e, Truk. Lara kenapa? Mbah iki kok mak cenut ngono. Aduh tekan 10 ati ya, Truk. Lah terus piye? Ngaso sik nganu tak ngaso dijak omongan ya. Ya, ya. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya, ha pirang dina? Emang sedhela. Oh iya. Tak olesane minyak solar. Kampak kok solar. Duh. Bagong menapa? Mboten ngerti. Lara weteng. Lara weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok lara weteng. Nggih niki kan kula niku seneng dadakan. Nuwun sewu, Den. Nek sampean arep mbondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Panjenengan nampa lapurane Sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa pelapurane Petruk. Kedadeane kaya ngapa? Kok nganti Petruk nganti geger karo Sinuwun Mandura? Lah kedadeane piye? Sampean purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Ning ngoten kula tak jujur karo sampean. Kula wani karo Sinuwun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani, ning kula mbelani karo bapak. Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada sareng kalian Pandhawa 5. Ning saderenge kula sowan Sinuwun Ndarawati wis rawuh. Rawuh Sinuwun Ndarawati kepengin nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Ndarawati sing ketaman pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielikake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Ndarawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka loro, ya ta nek nganti Sinuwun Ndarawati niku Sinuwun Ndarawati sing saestu nek palsu. Mongko Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Mongko Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo Bagong menungsa ora tatanan dapure kaya ngono wae ngina karo Yai Prabu Ndarawati. Ngoten niku persis. Terus kula ya omong, kula ora ngina, kula niku ming Bagong niku ming njlentrehke terus dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kandha karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele. Semar ki kere kok arep mbangun pura kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi persis. Terus kula muntap. Lah bapak bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jegoki kirik-kirike tak beleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak deneke kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampean ana wis geger ngoten nika, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke sayembara sapa sing cilik gedene iso nguwuri kadigdaning Baladewa. Menang boyong pustaka Jamus menyang Jimat Lima Sada. Petro ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe wani karo Siwa Mandura ki mbelani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Nek ngono tak pikir-pikir tak pitung-pitung bener kowe mbangane Siwa Mandura, Truk. Ah, gene iso menggale. Serada penak wetengku, Truk. Mari, mari. Ngentut mak tus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Ndara Antasena gelem nampa kok. Wah, ya syukur. Piye didupak saiki apa aja-aja wis. Gayamu arang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ora. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebabe sing goleki kowe ora ming aku, nek aku iso tok jak rembugan. Sing goleki kowe Kakang Garukaca. Lho, Ndara Garukaca? Iya. Nek kae mesti ora iso tok jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migrain ya aku, Truk. Lho ngono pecah ndase ngono. Wong anggere ana masalah kok migrain wetenge lara, endi sing boyoke kumat, endi sing kencing batu. Ah, leman ora. Senengane. Nek tentrem waras, nek ana masalah gering menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara aku. Ah ngono, apa-apa dihadapi wong loro. Lah terus kula kepripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Garukaca ya Truk, menggonono lehmu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak bilani. Carane nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Ih. Nganggo sungutku iki. Iki tak peres iso nggo nambani wong loro nguripke wong mati. Anu wae Truk, kon netel wae. Mangane wirawiri, kuwi tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditetel mawon gundule atos sapa sing aku netel? Niki, niki. Ora aku mung ngigoh kok. Aku mung nganu kok apa jenenge? Inisiatif kok ora arep kon netel apa Petruk senengane ora. Wah nggih nderek mawon. Ya ngono ya. Nggih, ning aja males nek diapa-apake. Nggih, manut wis pokoke totoh raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih, lah sampeyan ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik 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 sik. Sampeyan nek ambles bumi kula le nyeluk pripun? Selak modar sampeyan ra jedul. Bagon kok ngedruk bumi ping 3. Aku metu. Gong, ngedruk bumi ping 3 Ndarantasena metu. Nek aku bahaya. Oke. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis. Kanthi ya Jerbasuki muga-muga slamet. Nggih. Ono apa Bagong? Anu mung jajal kok. Wedan. Engko nek ora metu, Truk. Ha iya. Tiwas digedhul ping 3 ora metu, ha ta? Gelo. Ha iya. Ha iya ta? Heeh. Kadang kala ya ora nganti ping 3 wis metu. Ha iya. Kowe. Kowe. Ngene kok nothok iki ora. Wis, Ndara Garukaca tekan kene aja dilawan, ning pokoke adhe gawe cara piye Ndara Garukaca wedi karo awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe, Ndara Antasena dundang, Gong. Oke, wis rasa kuwatir wis entuk beteng. Heeh. Entuk sing ngayomi rasane kaya wis padhing kae, Truk. Ha iya. Ketonto kowe ya, apa ora? Petro, Nun. Karo Bagong. Nggih. Modar iki, Truk. Santai wae, santai. Santai piye? Iki cilakane nek sing dipotol ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku no. Kowe dipotol sik. Aku arep gedruk lemah, potol Ndara Gatotkaca ora ana sing gedruk lemah. Kowe karo aku almarhum. Ora sapa ditogong kuwi pikirane iki sing sing aman-aman wae to. Aman-aman wong aku ki mengenai penemu aman-aman. Petro, Nun. Ana bendara teko malah omongan karo adine. Nyuwun ngapunten Bagong kok sing marahi. Ngopo? Kurang marahi apa-apa. Wigatosipun napa Ndara rawuh mriki? Motol sirahmu. Menengo. Motol-motol ora. Motol po macuk. Anten apa, Den? Petro, Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura? Oh nggih. Ning lek kula wantun niku perkarane ora usah dadak matur akeh-akeh. Cetha kowe wani karo Siwa Mandura. Petro, aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendara. Aku ora sudi duwe abdi sing orek-orek marang pasuryaning Bendara ingkang ora bakal ilang selawase urip. Kowe nyenyamah asmaning Prabu Mandura. Padha karo kowe mirang-mirangke Gatotkaca tinimbang aku duwe abdi sing wawatekane kaya kowe. Mapano kowe tak pancat pundhamu tak jebol ndasmu, untapke nyawamu marang kayuwanganing Bathara Yama Dipati. Mak teratap kula, Den. Bareng sampeyan ngendika Petruk, mapano tak pancat pundhamu tak potol ndasmu. Mbok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna loro. Sampeyan niku isih enom kok mendas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe. Nek sampeyan ajeng mateni kali kula ora apa-apa, mang mateni wong dasare Petruk niku urip sing dinteni napa? Ming ngantri modar. Ning mbok yo omongane ora kaya ngono kuwi sing apik. Ngopo to nek apik iki? Satriya Weton kayangan putrane Ndara Werkudara kok omongane sapenake dhewe ora. Nek krungu piyayi akeh didomestani. Gatotkaca ki ra ndek tata krama, Gatotkaca ki ra ndek unggah-ungguh. Biyen dek cilik dimong karo Petruk, didulang karo Petruk, ditutik karo Petruk bareng gedhe, ngunekke Petruk ndase arep dipotol. Sapa sing isih? Malah ngunek-unekke karo aku. Ngunek-unekke mawon, kula ngunek-unekke sampean niku pun bener. Wong kula sing ngomong sampean. Sampean niku sing ngomong kula. Mula nek sampean ora bener kula wajib ngunek-unekke sampean. Wah, kaya ngono wae sampean. Lara ati kula, Cek. Kula iki wong tuwa. Lha nek omah iki anak bojo, monggo kula ya wis peputu. Ora lara atine. Madang apa, Tru? Prek. Iki sampeyan ae dhewe. Lah arep mateni mang pateni mboten napa-napa. Nek rasa ngucap sing arake ati. Gatotkaca. Ora krasa aku bareng gedhe kok watakmu kaya ngene. Kowe satriyane negara Ngamarta ning ora iso nggagas. Apa sing diomongke Prabu Baladewa iki bener apa luput? Ora mbok teliti dhisik. Terus ujug-ujug sampeyan ajeng mateni Petruk. Ya nek Petruk niku salah, nek bener. Ah. Ini kula lara tenan dari lu wong kula dirajang-rajang nganggo tombak dada kula. Niku ngaruan rek ngrasake ning bareng mung disuarani kaya ngono perih ning ati perih. Banget. Sampeyan mbok kelingan biyen jaman dijedi niku sing ngetutke sapa? Sampeyan dicemplungke teng kawah kula niki mloya-mlayu teng pinggir kawah nganti sarung kula kobong. Seprene jari arep ngijoli cap gajah duduk. Tak enteni sing teko ming cap tikus duduk. Apa wangun ya ora kuwi apa nepati janji. Ora ati kula. Pun mang pateni kula. Mang pateni. Ayo iki tangane gek nggo motol. Aja meneng wae. Kula wis ikhlas mati saka tangane Ndara Gatotkaca. Kula ikhlas mati saka tangane bendara kula sing kula tresnani, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Pun gek mang pateni ning mang titeni. Sukma kula ucul saka raga ditampani teng swarga. Mesti ditakoni karo simbah sampeyan. Simbahku sapa? Mbah Mul. Ya Ndara Pandu. Ndara Pandu Dewanata. Ya kok. Kowe ngapa nangis? Aku arep kelangan kowe, Tru. Oh, genah utangku ra kesaur. Kebanget tenan. Bapak tadi sapa kula ucul saka raga tekan swarga takoni Ndara Pandu lho Petruk wis mati. Nggih, pun entek baterene. Kok ora dices mboten wonten cop-copan. Sapa sing mateni Petruk? Putu sampeyan lho, putuku sapa? Atmajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten luput. Prabu Pandu mudhun saka swarga goleki sampeyan. Ora nrimake pakartine sampeyan. Bapakmu wae karo aku rong tau ngunekke apa-apa. Rong tau ngunekke ndasmu. Nek nek ngeplak kulino. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplakan Ndara Werkudara niku ana hargane. Sak keplakan mesti 150. Mula nek ora dikeplak kula meniku mesti nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha nduk sampeyan. Anak Ndara Werkudara kok arep motol sirahe. Tru. Kita ora berhasil. Ayo mlayu wae. Meneng wae rasa cerewet dulang sandal cangkemmu wae. Wis santai wae. Aku wis melu nangis lho, Tru. Tru, aku arep kelangan kowe, Tru. Ikhlasno, Gong. Ikhlasno. Aku tak Mati dipateni Ndara Gatotkaca, Gong. Wis kowe ora usah wedi. Ikhlasno. Aku titip bojoku karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapane, bapane wis ora ana. Bapane mati dipateni Ndara Gatotkaca. Engko nek aku anakku takon Ndara Gatotkaca ki sing ngendi, tuduhno ya, Gong. Aku nganti ora dirasani. Nek nganti aku mati, anakku sesuk loro cacahe takon. Wis minggat wonge. Wis to? Wis. Kok malah lungane kok ora aku madhep rono ya, Kok? Ndara Gatotkaca ki ora welas karo kowe. Welase karo anakmu. Monggo mau ngomong anakku sing cilik-cilik, anakmu sing cilik sing ngendi to? Wis gedhe kabeh to? Heeh. Ha kamu ni anake cilik loro. Anak terwelu kok. Omah kae. Udus kowe. Mangkel aku. Aku ki mau nek muni takon anak sing ngendi, ana Ndara Gatotkaca iso ora rung lunga lho. Ha iya. Untung kowe meneng wae. Kowe nangis bareng. Heeh. Aku ya melas terus nek kowe mati. Ha iya. Wis beres pokoke. Heeh. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Heeh. Tandangi ya, Kang. Weh. Kowe wae. Aku ngopo? Aku kan mung pangombyong. Pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke? Oke? Ya kan? Salim, salim, salim. Yuk. Emoh. Ayo to. Mung ngalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampuh. Ampuh kae nek mungsuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngasuh. Duh, ngrekoso iki. Nek Antarja teko tenan. Bagong, nun, Petruk endi? Mboten nonton. Iblis. Yes. Penjoto. Truk. Ya melu tengok-tengok nang kono ya. Emoh. Ya wae ditandangi dhewe. Kancane ya, Truk. Ora apa-apa, anggere kowe wani kok kono iki kaya aku mau lho. Aku ora ndek aji-aji apa-apa. Ora ndek kekuatan apa-apa tak waneni kok kowe iki jirih ora. Pokoke anggere tetek wani carane piye-piye carane pokoke ditokke. Oke. Wis kono dinteni kono. Ah, ngaso Truk nang nggon sing ya ndak awake ireng. Ya. Tandangane sapa sing arep mateni karo kowe mungsuhe ajange dadange Bagong. Ya, ajange dadaku. Iya. Tantanane nang kene ya, Truk. Heeh. Gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung. Bagong. Nggih. Ndara Antarja. Iya. Kok dadakan rawuh jedul saking jeron bumi? Goleki Petruk. Nun? Goleki Petruk. Petruk nang ndi? Ya. Goleki Ndara Antarja. Ora keplak sirahmu lho kowe. Omong nek Petruk ora ana ngono. Hah? Omong nek Petruk ora ana. Engko ngapusi. Sing nanggung dosane aku. Oke. Nuwun sewu Petruk mboten nonton. Kowe mbudheke Antarja. Kowe bar omongan karo Petruk aku krungu. Wah. Truk, krungu e. Goblok banget. Nah ngono Truk. Gau. Kuwi omongane kae mau nek iso alasan liyane to, nika wau radio ngono. Wah, Nding. Sampeyan krungu napa? Kowe omongan karo Petruk. Kula omongan karo penyiar radio. Nika sanes Petruk. Petruk nendi? Petruk pun bali. Kowe ngapusi karo aku. Kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan goleki Petruk ajeng napa? Petruk arep tak rangket, gedene Petruk arep tak pidana. Ulungno Petruk. Tinimbangane kowe sing tak ajar. Lho, kok njur ngembet tekan aku piye iki? Aku arep tak ajar salah apa e, Jo? Lho. Kok Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Diundang Jo ora gelem. Kok ngundang Antar ngono ya? Kowe ndek roda kok ana antare. Wah, edan ngomongan karo wong edan. Aku ya omongan karo wong waras. Petruk endi? Petruk ora ana domongi. Petruk ora ana, yen ngono kowe gantine, kowe tak cekel. Weh lah, carane sapi jagalan dhisik Antarja. Nek wis tok jagal, aku arep tok bleh sakaremu, arep tok kapak-kapake sakaremu. Wani karo Antarja. Apamu sing tak wedeni? Wilah dalah. Lagi iki Bagong kok duwe kekendelan sing kliwat. Lho, nyepelekake kowe rumangsane pajake. Bagong wis kondang kendel tak omongi, saya nek utang. Aku kendele kliwat tanpa nganggo petungan anakane pira, sing penting dapat uang dulu. Maka dadi kowe kok nantang Petruk kantong bolong. Petruk iki kakang kowe. Petruk iki masuk angin kowe tak tileki, tak keroki, tak blonyo minyak angin. Skincare. Ngarani kowe kleru kok mempeng. Kuwi lho, fresh care. Wah, berarti sok tuku iki. Nek sisikmu nglothok tok blonyo skincare karepmu kowe. Ora guneman karo kowe. Petruk kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame. Sermu piye? Kowe ora meleke Petruk lakon tak katutke dosane. Oke, oke ora wedi aku karo kowe. Apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan. Antasena Gatotkaca mundur mungsuh Bagong. Apa meneh ming kowe aja. Wilah keparat adikku Dimas Garukaca Dimas Antasena kalah karo kowe. Lho, seksine masyarakat sing padha mresane iki wedi kabeh aku. Ora ana sing wani aku. Iki sing tuwa arep nyoba karo kagedayane Bagong. Ngajak apa kowe tak ladeni legane atiku. Ora minggat kene marganing patimu. Jo. Jo. Kowe ngerti iki anak sapa? Iki anak Semar. Semar Sang Hyang Ismaya. Semar ki ya menehi kadigdayan karo Bagong. Nyole kowe tak nehi kadigdayan. Ning kadigdayan iki aja tok gunake nek kowe ora kepepet. Nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan, aja tok gunake. Nek pancen wis ora ana dalan kowe minggok gunakno. Mergo iki dienggo ngayomi karo uripmu. Sendika, Pak, aku muni ngono. Terus langsung dinahi aji-aji ngono. Aji-aji tau tak gunake. Nalika aku nglamar bojoku. Karo wong maratuane ra entuk, maratuane tak tamani aji-aji sirna marga lari loro-loro. Iki arep tak gunake sik kedua kali kanggo kowe. Kanggo kowe wong Sarja. Penyakit kowe, Arep tak gunake kanggo kowe. Arep jajal piye? Sawangen epek-epeke Bagong. Sawangen. Iki nek nganti wis abang, nek kowe ora mandek mesti disemprit polisi. Waduh, cah kae. Cah kae nek omong ora tau iso serius e. Iki nek wis abang tak tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Pepek-pepekku ki nek wis abang tak dumukke gunung wis jugruk. Tenan aku ora marah. Ora main-main. Ming tak dumukmu ngono wae jugruk ngiwa jugruk nengen ra karo-karuan. Asli kowe. Gunung apa wae wis. Aku ora main-main nek perkara iki. Tenan aku ora goro. Ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing iso tok tamake gunung Jugruk Segorasan, ora mung sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Arep nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumokke tang jajamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Kok ora wedi iki? Aja. Aja ngalamun. Aja ngalamun, aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anjajal piye? Njajal apa piye? Kowe nyembur sik, nyembur ngono. Upasmu tokno, nek nganti iso gawe mlonyoh awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora amblong tekan mburi, sirna gangsire kena. Mergolayu aja dundang anak Semar sing ragil. Wela. Meneng wae. Iki marganing patimu keparat kowe. Piye, Gong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya ora kaya apus-apus kaya kowe. Heeh. Aku tau dikaya Aji Semar. Iki tak nggo ngrayang gunung kowe jugruk. Wah. Lengkai kapan nih? Oh suwe kowe ora pas ra ono kowe. Kowe nglimpekke kowe kok kowe ndak meri. Aji-aji apa jenenge? Ora tak ngerti. Rahasia iki. Oh iya apa, Gong? Wah, asli aku ora goro. Tenan. Wis ditau tok jajal. Oh, wis bola-bali. Ora ana mungsuhe wae tanggung grayang tetepan asmen. Cah nekat kok aku. Heeh. Terus tak iki nek nganti wernane abang tak dumukke dadamu jeblong tekan geger. Wah. Welok. Heeh. Terus Ndoro Antarja mlayu. Ngeleng ki apa, Tru? Oh. Bolongan cilik kok sedeng gedhe ya, Tru? Ah iya mbuh. Ngomong pasak gangsir lho. Heeh. Elastis wae ya ora ngerti aku. Ora ngerti nek perkara kuwi ora ngerti. Tak uyuane apa Tru men met aja, aja. Engko nek glagepen kaya jangkrik kae rasa duwe ora. Kuwi senengane wut gong. Kae kok ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi e? Kae. Patih Mandura kae. Sapa? Udawa. Us. Patih Mandura kok Udawa. Pra Prawan. Prakuta. Prawan. Arep tak tamani gununge. Ngawur ora. Dinteni kene nek kira-kira arep ngajar rak dhewe polo wong loro. Heeh, iya. Men tekan kene, Gong. Heeh. Weh, adalah lagi iki aku entuk dawuh saka Kanjeng Sinuwun Prabu ing Mandura kon nyekel wong kenthir-kenthir. Wiwit nampa dawuh wae ora iso ngampet guyu bareng weluh rupane Petruk karo Bagong. Waduh, watos wetengku malah. Petro nggih. Ndara Pragota. Wah, Bagong. Ngece kowe, ngece kowe. Wong kok pate kok senengane guyu lho. Sarape ketawa wis kena kowe. Mbok ya wis ben to Gong kowe senengane wong karemane dhewe karemane guyu kok ya. Enten apa, Ndruk? Nun. Aku didhawuhi dening Sunan Prabu Mandura. Ken apa? Nyekel kowe. Lah kula salah napa? Ora usah takon salahe kok cekel engkuk-engkuk. Wah, dengkek cengelmu. Mudar. Oh, ambok nggih, nek iso. Nek nek ora iso nyekel Petruk, kosok baline lho. Sampeyan sing kula engkuk-engkuk karo Bagong. Heeh. Heeh. Ris-risan telo. Lho. Ngopo kowe? Manuke engkuk-engkukan ngono kae. Ora, iso manuke engkuk-engkukan. Mang Copi, wani ala sing tak wedeni apamu? Wo, ora minggat lakon candhak dening aku. Sampeyan mungsuh Petruk kewirangan, Ndara. Kuwi ngapa to? Tak kira Pragota, Pragota jengkol ngono. Ayo Gong, ya wah. Tripala Dewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Oh, walah dal. Gugu karepe dhewe. Waduh Petruk Kantong Bolong saya nyas Paranata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngilani Paranata Mandura Prabu Baladewa. Petruk, kowe mbubarke lancur-lancur Pandhawa. Nata Mandura ora minggat gretel nenggala jeblok dadamu. Bos. Ah. Aduh kesel banget. Walah ora ngerti Siwun Mandura kok duka tenan. Petruk Kantong Bolong ora minggat saka negara Ngamarta gretel nenggala jeblok metemu slonong. Nenggala gedhe banget metu. Murup sak obor pucuke. Iki nek ora mulih ning Karang Kadempel modar tenan aku. Aduh. Gong. Njaluk ngapura ya, Lek. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Monggo kowe nek mlaku pupumu mlicet. Apa meneh kon mlayu, Gong? Kowe mesti konangan Baladewa. Iki Bagong adine Petruk nyunyuk nenggala. Modar kowe. Lho, Gong, ora mati. Kowe seneng ya nek aku modar? Aku ki takon kok. Takon-takon. Kowe iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang dialem-alem kok bareng mlayu kok aku ditinggal. Baladewa nesu. Wah, iya aku ya weruh. Petruk Kantong Bolong ora minggat saka negara Ngamarta gretel nenggala ndasmu. Kowe klepat mlayu aku bingungi jajaki arep ndelik nanti iki. Terus nyengklak ojek aku. Ngojek? Heeh. Walah meso ora slamet, Truk. Tukang ojek montore Yamaha 75. Terus wah wis suarane mbrebeki wong sak desa mlakune ming 20. Ming rinding nganti diselip Baladewa. Untung ora konangan ya, Gong. Aku kuwi bejane nang kono kuwi upama ngerti aku ngojek Baladewa ngerti omah ya iki Bagong dadak ngojek barang modar sak tukange ojek. Ha iya. Loloi nenggala. Heeh. Alhamdulillah slamet tekan kene aku terus. Ya syukur. Piye iki? Ayo mulih saiki saiki nyemelangi tenan. Nek ora mulih cilaka tenan. Nek aku nek mbangane mulih lu wong modar kok, Truk. Lho. Nek aku lho mergane ngene. Hitungane kowe nek wirang kuwi selawase urip wirang, Truk. Merga wirang kuwi ora bakal iso ilang. Nek konangan perkarane utawa kelingan perkarane wirang kuwi cukul meneh. Mula nek manut aku luwung mati mangane wirang. Oh ya Gong. Ha iya. Kowe bali wirang ora iso nggawa para Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada. Isin ta kowe? Isin. Kuwi kok mbok wis let pirang taun kene ana tangga teparo. Alah Petruk biyen tau dikongkon bapakne ra iso ngrampungi gawe. Kowe lara atimu. Isin, isin. Mula nek manut aku luwung mati. Nek mati, mati aja sumelang, mati iki diperang telung perkara kok. Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nista. Mati utama, mati utama iki matine wong labuh bebener. Nah, wis mati utama, pokoke nglabuhi bebener. Kuwi mati utama, kuwi cinadang swarga pethuke widodari. Oh iya, Gong. Heeh. Mati madya, mati madya iki disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka gumantung perbuatane ning alam donya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora entuk papan, ora entuk ora ditampa karo Gusti, sukmane ngramyang manggon ning ngebuk, manggon ning kayu, watu, pendak malam Jemah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Oh iya. Heeh. Mula nek cara aku mbangane mulih terus kae, Truk. Iya, iya, iya ya Gong, heeh, heeh. Nek teruske pokoke aku mati, matine mati nestra. Anu utama Dik. Kleru kata-kataku. Iya. Mati utama rasa kuwatir. Ngono ya, Le. Heeh, kok ngapa? Wis. Kowe maju wani ra, Gong? Wah, aku cecok ora. Nah, aku wis trimo, aku trimo ora mati apa-apa. Ora mati-mati, ora mati utama, ora mati nestra. Terus pengenmu hidup. Nek kowe kepengin nglakoni mati utama ya lakonono. Ning nek cara aku wong sing dikongkon kowe aku anu pengikut. Ya wis. Ki Gong, dompetku iki kekno bojoku. Terus aku pamitno sisan nek ora bali 3 dina kok nyelameti tekan 1000, berarti aku mati. Wis ikhlas, ora ikhlas ngopo? Wong tak niati nglabuhi bapak kok. Sip, sip ngono kuwi sing tak karepake. Kok nek pomo kowe mati ora remuk, isih ana kuwandane, kukupen kuwandaku ya, Gong. Dirukti sak tataning panembah. Di kanu ya buntel sarung ya. Wis. Ya mori kok ya. Heeh. Ning nek kowe remuk, wis rasah digoleki, pokoke aku dianggep mati ngono wae. Ya. Karo pesen kendaraanku L300 kae, dol. Kae mesine trontrong ta, Tru? Heeh. Payu, wis pokoke disak dol-dol engko dienggo ngragat anakku sekolah. Oh iya, soalé iki arep anu semes-semesan. Apa to? Kuwi lho, akhir pelajaran iki lho. Semesteran. Semes-semesan. Oh, anu semesteran. Heeh. Wis karo titip bojoku ya. Oke, oke. Dijapi ra? Rasah. Kok njur niate dijapi ora? Aku ya rada sir. Iki senengane sapa-sapa kok njur. Arep ngalup sak penake dhewe. Karo golekno gaman, Gong. Oke. Nyo. Kok graji iki piye? Ha apa? Bendo. Oh iya. Polinggis. Oke. Ya. Wis maju ana Tru. Tak dongak-dongake wis lepas oparane jembaro kubure. Dengkulmu mlocot ora. Wong karo-karo aku mati kok. Wah, mungsuh Nenggala ya sida modar tenan kowe. Ayo, Amo Suramrata, Jawamrata imbang yen padha-padha. Iki bendoku Sinuwun Mandura ajangi jembar legane atiku. Wah! Lho. Wah, Petruk nyoto pancen kendel tenan. Petruk pancen kendel tenan. Wani napahi kridhaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Monggo aku nggawa Kyai Nenggala. Aku nggawa Kyai Nenggala. Iki pusaka negara Mandura. Wis, ora usah gawe ngomong. Bengak bengok ora. Petruk teng mriki wis waguh tekaning pati. Wah, ladalah wis ladalah apa? Nyatane wani-wani tenan to. Iki Kyai Nenggala, amake Gunung Jugruk Segara Asat. Lho lah, iki tau nggo nyolong degan ping 3 ragonangan. Ya. Padha-padha ampuhe. Wah, ladalah. Saya ngene marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngece marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk Taman Nenggala jemblok dadamu. Mantap. Mati kowe. Nindya para Pandhawa ya gumulung mangung siring sata Kurawa kambahung kesra katite om sewu-sewu karapatanipun ingkang raka dadah wadana Yayi. Dene kula ngantos boten saged angendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan Koko Prabu Mandura mentala ninggaraken Petruk kanthong bolong. Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Yayi. Kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah dene kula ngantos mentala ngindhangaken Petruk kanthong bolong. Krana Petruk sajaipun sampun ngina dhateng pun Baladewa. Ketruk saya ngilani dhateng Nata Mandura Prabu Baladewa. Wekasan Petruk kula tamani Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Koko Prabu wonten dawuh. Mestinipun boten mekaten lelampahan ingkang kedah kelampah jernyatanipun Petruk menika tasih panakawan paduka piyambak. Petruk menika estunipun namung keladuk gecul. Remenulah sembranan dhateng sinten kemawon liwadene paduka. Teka lajeng tumuli duka kados mekaten wekasan ngantos boten saged dipun selaki. Paduka Koko Prabu Mentala ngindhangaken kaliyan Petruk kanthong bala. Ih, kula nyuwun pangapunten Yayi. Menawi para Pandhawa mboten dados menapa namung sakmangke kuwatos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta menawi Kyai Semar ngertos lelampahan menika tumuli murina sinten ingkang saged angendhakaken kamurkanipun Kyai Badranaya. Kula suwun maduka Kanjeng Koko Prabu keparenga sakmangke paring pepadhang dhateng lelampahan menika. Yayi, kula wonten dawuh. Samangke ngaten kemawon. Panci kalepatan menika dumunung dhateng ngersanipun Koko Prabu Mandura. Nanging kula ugi kedah tanggel jawab jernyatanipun kula ingkang dipun belani dening Koko Prabu Baladewa. Kula suwun maduka Yayi Prabu keparenga amaringaken pustaka Jamus Klima Sada dhateng ingkang Raka Indrawati. Mangke menawi pusaka menika sampun kula ginakaken maluyakaken negari Indrawati satemah waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Wangsul kados wingi uni. Tumuli pusaka badhe kula konduraken lan kula ingkang badhe mbudidaya ngupadi dhateng Petruk kanthong bolong. Koko Prabu pangandika paduka menika menapa kepara saestu? Menapa kula nate dora kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa? Kula kinten kula mboten nate dora kaliyan menapa ing sampun kula aturaken. Menawi tetela mekaten Koko Prabu dinten sakmangke monggo. Pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada kula aturi nampi. Nanging menawi sakmangke Koko Prabu sampun kepareng paring pepadhang tumraping negari Ndrawati sarana pustaka. Tumuli kula aturi ngunduraken wonten negari Ngamarta badhe kula boyong dhateng Karang Kadempel. Lan Koko Prabu ingkang sagah ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk? Inggih, kula sagah Yayi matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging ngaten tumuli kaparingna Koko Prabu kapitan lenggah wonten negari Ngamarta lang rumiyin. Kosek to. Kok aku tok kon lenggah ning negara Ngamarta ki njur nalare piye mongko aku kuwi nderekke Siadi Prabu ning negara Ngamarta. Sampun ngantos sakmangke Yayi Prabu Darma Kusuma menika mboten pitados kaliyan ingkang Raka Indrawati. Koko Prabu kula anggep dados tanggelan sekedhik kemawon. Mangke menawi sampun padhang lelampahan negari Indrawati tumuli kula wangsul ngunduraken pusaka nganti Koko Prabu kondur dhateng negari Mandura. Ngono. Inggih. Ya. Yen pancen kaya mengono pun Kakang mung kari manut. Yayi tumlaturi kula maring-maringaken Koko Prabu sumangga kula aturi nampi Koko Prabu. Tresna sinayang mangkula mintonaken Kramanira Thank you. Damar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen lenging kalbu pambukaning warana. Om Setyaki wonten timbalan. Kok ora kaya adat sabene to Dimas? Mongko adat lupi ingkang wis kelakon pendak-pendak pun Kakang prapta ning negara Ngamarta mesti entuk panembrama saka kadang-kadangku para Pandhawa. Yayi Prabu Darmaji Werkudara Janaka mesti padha munjuk atur kanthi memalatse. Nggih. Nanging kok kaya ora sagedagan iki lah kok padha pating celinguk. Pamantenging paningal kaya ora tajem. Iki eneng apa? Yayi Aji wonten menapa? Werkudara eneng apa? Arjuna maragake matur marang Kakang eneng apa Dimas? Koko Prabu Baladewa wonten menapa? Bose. Sing kudune takon kuwi pun Kakang. Lho. Nalaripun. Lho. Lagi wayahe Prabu Ndrawati ki mboyong mustaka Jamus Klima Sada. Dikanthi marang Raja ing Ndrawati. Aturmu marang pun Kakang yen negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala Temah Jati yen tinumbalan pustaka Jamus miang Jimat Klima Sada. Nganti pun Kakang geger karo Petruk, Petruk tak tamani Nenggala kontal kaprapal kendang kaprasoda. Yayi Prabu mboyong pustaka Jamus Klima Sada yen wis paripurna bakal ngupaya Petruk. Lah kok iki urung ana telung kedheping paningal wis bali meneh ning negara Ngamarta iki sirmu piye? Ngaten to? Iya. Setyaki wonten dawuh. Wis kecandhak Dimas. Tegesipun kados pundi? Iki eneng surya kembar. Dawuh paduka kados pundi? Yen siadi urung tanggap mara pirsanana lelakon ingkang bakal kelakon. Semar paduka. Yayi Aji kula nuwun sewu. Paripaksa kula mboten munjuk atur ngersa paduka Yayi Aji, Werkudara aku njaluk ngapura yen to pun Kakang ora paring pangandikan kelawan sira Dimas Jodipati. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Mung siadi ingkang bisa ngresiki marang asmaning Nata Ndrawati Yayi Marata sawangan kanthi netra batin utawa permana jati. Merga ya mung siadi ingkang kawasa mresani kelawan pun Kakang. Mara gage sawangan sing mboyong pustaka Jamus Klima Sada ki pun Kakang apa dudu? Sabab Kresna karo Janaka kuwi loro-lorone ngatunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Embane kaya geni lan urupe kaya kembang lan sarine. Sawangan Janaka pun Kakang apa dudu sing mboyong pustaka Jamus Klima Sada? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Mboten kinten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan Durjana ingkang membanata Ndwarawati tumuli anyidra pustaka Jamus miang Jimat Kelima Sada. Koko Prabu lelampahan mekaten menika kados pundi? Werkudara? Nggih. Krungu ora dudu ucaping Kresna nanging ngature adimu Arjuna. Koko Prabu Baladewa? Nggih. Sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayi pun panengah pun Arjuna ingkang ngendikaken bilih ingkang beta pustaka Jamus Klima Sada menika sanes ingkang rayi ing Ndrawati. Goseta kok udu kowe iki piye? Mongko blegere mau ya kowe kok kowe ngaku udu kowe. Menika Jarnaka ingkang matur nyatanipun sanes kula Werkudara piye? Percaya apa ora Dimas? Kresna kakangku. Werkudara nggone wong utuh apa anane? Apa sing tak sawang nganggo mripatku ya sing tak percaya. Ilange pustaka Jamus Klima Sada sing gawa Kresna kakangku. Mula nadyan kowe kanthi aling-aling Janaka ning nyatane sing gawa pustaka Jamus Klima Sada wujude Kresna kakangku. Baline pusaka ya saka kowe, ora iso nggawa bali pusaka. Ora sudi aku ngaku kadang tuwa karo kowe. Pikir-pikir Werkudara kuwi wong mloho ning omongane sarwa bener. Arep Yai Prabu Ndorowati ngandhake yen to sing mboyong mau dudu Yai Prabu Ndorowati, alasane Janaka sing ngendikake. Ning Baladewa arep nurat karo Werkudara. Apa sing tak sawang kuwi sing tak percaya. Aku tekan kene sing nganti ya Prabu Kresna. Yen kowe ora iso madhangke kanan negara Ngamarta, isin aku. Isin ora mangan nangkane gabul pulute. Ora suta aku ngaku dulur nom karo kowe Kresna. Wis kaya ngene iki kahanane Arjuna, Koko Prabu, kula nyuwun mangapunten wis ora perlu njaluk ngapura. Lelakon ki adile ming dilakoni, kasinggihan mekaten. Mbok menawa iki dadi lelakon ing Nata Ndorowati. Ya mung aku njaluk Janaka ewang-ewang ana pun Kakang, kasinggihan ngestakaken dawuh. Ayo tak kanthi tindak dhateng pundi. Eneng karang kadempel. Nyuwun iga waranging Kyai Semar kena ngapa apa negara Ngamarta kok dadi kaya ngene lelakone. Menawi dulur mekaten monggo kula dherekaken sejaki wonten kowe.